Alhamdulillah, lehku blonjo wis entuk kabeh. Apa sing dikon karo simbok mau wis entuk kabeh, tahu wis, tempe wis. Apa meneh ya mau? Kangkung wis. Ndok loro ya wis. Wis komplit kabeh iki wayahe aku arep bali. Ora nganggo pisang, mau simbok ora pesen pisang berarti iki ora tuku pisang. Saiki wis rampung le belanja aku arep bali ah. Tutuk. Aku bali. Iki mau berarti ra ono sing lali, muga-muga simbok seneng ya wis tak. Wedan saka ngisor. Tutuk. Kok nek lali ono sing lali aku diseneni simbok iki ya muga-muga ora lali. Yu cempluk. Tok. Gento iki ora pincang. Tok. Kok kowe tekan kene to, Toh? Wis ket mau leku ngenteni ya Yu. Lah ngopo ngenteni? Ya engko tak kandhani. Kowe mas kok ndi? Aku saka pasar, aku mau dikongkon simbok kon tuku endok, tempe, sayuran kuwi kabeh dienggo masak mengko karo sesuk wis kabeh wis komplit. Aku saiki arep bali. Ngomah ana acara apa Yu? Ya ora ana acara apa-apa, saben dina ya tuku ngono kuwi. Tuku. Cah Lah cukup kowe ya. ngopo kok nang kene mbok ngalih aku arep Kusik. liwat lho. Kusik Yu. Lah ngopo? Aku wis ket mau esuk leku ngedang kowe. Lah kok ngadang arek ngopo? Ya sak perlu kowe ngerti ya Yu. Nyerak rene to. Ngopo? Ya nyerak. Iya piye to? Awake dhewe iki rak ana sambung rapet sedulur to. Iya. Iki miturut perhitunganku. Heeh. Aku kok membengi iki ngimpi. Ngimpi apa? Caka Tula. Ula? Heeh. Ulane apa? Rupane ireng. Gede ora? Ya cukupan. Cukupan? Cukup. Kuwi werdine apa ya? Nek jarene simbah-simbah ki nek dicokok tula ki bakal cepak nggone rabi. Oh, kowe arek rabi? Karo sapa? Lagi golek. Oh, lagi golek. Ya gek golek akono. Aku siji ya, Mas. Wah, main ketoprak geragas. Yo. Apa? Ngapa ta guyu-guyu? Upama lho iki, upama. Upama piye? Ya nek kowe iki tak pek bojo lho piye. Apa? Kowe iki ra eling apa piye? Eling. Kok aku arep mbok pek bojo iki aku apamu e? Calon bojoku ae kan. Ya ora. Gelem ya? Kowe iki adikku pernae, aku Mbak Yumu. Lho ora apa-apa, jaman saiki ki ora apa-apa, sepenting lanang wedok dadi siji, gathuk. Lah nek Gawa nang KUA ijab kabul. kuwi kena kaya ngono kuwi kena nek padha-padha senenge. Lah kowe seneng ora? Ora. Ditelateni engko rak seneng yo. Wis alon-alon to. Engko tak ajari supaya kowe nyenengi aku. Wong seneng ki ora kena dipeksa ya, to. Gelem rayu? Ora. Tak gandrung lho. Arep ngapa? Gandrung. Apa suaramu apik apa piye gandrung-gandrung? Rungokno. Aja mlayu kowe. Siap-siap. Siap. Tak dienggo catetan sik. Wah, wis pemain lanang amatiran. Ya ora apa-apa wis ben. Yo. Memanismu Terus Apa? nek kaya ngono kuwi aku kudu seneng karo kowe. Mama Piye arep memau apa? memangan kowe yu. Ya urung.
Awas iki botol. Ana tremos aja ngawur ya kowe. Ide lho yuk. Namus mono ra. Gah aku nek ngono. Ora lho. Kowe duwe kaya ngene ora nang omah? Dianggep aku di penyakit po. Aku gur takon, apa kowe duwe kaya ngono nang omah? Rak. Cerak to. Ya kowe aja kasar-kasar ngono kuwi lho. Memanismu angu jiwat Langgatono keseneng aku yo agawe rocite gale Ora sembrono ngono kuwi ngapa lho? Aku tak lihat sembrono. ora iso Ora mbok ora ngono kuwi. Ora cenanangan to tangane iki. wangi yu wangi Pak Njaluk ya aja Kok nek nganti wani dumuk aku tenan aja tangan dosa kowe. tok kapake Pateni kowe. yo Ora maju-maju aku tiba. tak tampani ayo Ora ngono kuwi. ayo Tangane. wah tok demok seminggu ora tak dusi iki Ya nek trimo ngono ya kono didilati kono. dilat nyono oh dilat nyono. Wah. Iki MC-ne nular nang ndi-ndi iki. Dilat nyono. Kanembang iku maning. dilat no piye Pak Diratono. dilatono Oh kok dilat. Ya ora sudi wong aku ora seneng karo kowe kok kon dilati. wis suwe seneng Kepadake kirik apa piye? kire kok ayu kirione ayu ya ora apa-apa hei Ora cenanangan ngono kuwi, mbok nek pancen kowe tresna karo aku sing alus. Rara apa kang si Nadya apa iki Iki ketoprak kok cenanangan tekan ndi-ndi ta iki? umpama mundut robi Kono-kono karepmu. Kuwi nek kaya ngono tingkae kaya ngono. Panggunge iki kene iki wae. Lah iki ngoyak terus e. Ayo kowe ketok men nggo sandal apa-apa ngono. Pak tulungi, Pak. Suminten kok numpak salon. mbok sesuk tak tumpake nek aja ming salon to Aja ngono kuwi to, aku wedi tenan lho. ya rene ya aku alus iki ya Ya kan arena sik. ayo to Kaya ngono kok alus lho. ayo ya ya Awas to. ayo Aku tak mlaku dhewe rasa digandeng. ku nek gejet Kok digandeng padake wong picak ya. Ayo, oh. oh wis Iki sing tukange kamera ya mah dumuk-dumuk. ku kurang ajar sapa Iki Wong kowe sing mepet-mepet kok. kowe sing mepet
Wong wedok ngentek ra. Lah salah tak oyak terus. Lah dioyak ki aja mepet wong lanang liya. Lah terus lah apik kae ro kowe. Njaluk. Aja dumuk-dumuk ta. Urung muhrime. Alah, aleman. Tar ya ta? Oh bener. Tar. Wah, ayo pemain ketoprak ki sing tengan karo larasan. Kok nembak kok tar. Malah si Tarno teko ngapae? Tar temtu. Tar. Tamtu. Saya nekat gento. Amar. Sudi. Tatu. Roti. Masuk Melayu. Wah. Aja. Wetan gunung. Wetan gunung. Sok meneh iki. Kudu metu ki aku gak ora. Sok meneh iki nek deleh mik ra ming glah-glah. Nyo. Aja dumuk. Nana. Kowe iki wong wedok ming keributan jarik. Kowe arep mlayu ra iso kowe. Tutupan drum e. Kono drum. Kono balungan. Kuwi soliking. Iki wayang, lho. Kowe ra iso mlayu nandi-nandi. Tak cekel, tak pepetke kene tak suut. Apa lho? Sut-sut gundulmu kowe. Suut. Mbok mandek kono ngapa ngono lho? Nek nembang ya nembang rasa yak-yakan. Lumampah tanpa walah. Ing madyane jala iti Ketok manukmu lho. Sumintene wis kacau. gah Pak Piye? saru. Oh, Manuk siji kok dikethok. Tapi tak anyok-anyokke. Kene nek pengen diketok. Ngapa ngono ki? Tak tau adus ya. Adus sik kena. Gosoki ya. Tober. Gosoki. Ngapa kaya manuk teruk? Jeruk. Oh. Kuwi akeh te bojomu dhewe gila ngono kok. Aku urung duwe bojo nang kene. Aku Lah kan kuwi isih sapa? ijen. Kancaku, Kanca turu. kendaraanku.
Sik aku menggeh-menggeh. Kapok. Kono kok areng nglanggati aku lho. Lho, Kok lagi ngoyak wae menggeh-menggeh ndapot tandangane kaya ngopo entut. Kowe lah ditantang gentoe ditantang. gentoe ditantang aku ki moh mambu tantangan yu. Lah wong didelok saka fisikmu wae wis menggeh-menggeh ngono lho. Apa Apa? Coba. Lah aku wegah kok. Teman kunci angin jongeng paku Mbak kowe iki eling ngono lho. Aku ki sapa sapamu? Aku ki Mbak Yumu. Yo, Eling. aja nanting kesabarane gento lho. Iki anake Sura bangsat. Yen kowe ora gelem nglagati aku, apa kudu aku ngruda paripeksa karo kowe? Lah nek aku ora gelem ya aku iso wae mlayu rono-rono. Ora iso. Kowe wae wedok dayamu sepira? Aku ora wedi. Ora wedi. Ora. Yen ora wedi, awas keyu. Awas keyu. Tok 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 tok. Modar. Langsung aja. Lah aku nek ngono kuwi. Lekane arep alonke kebablasan banter. Dadi maklotak ngono. Loro, Pak. Oh, sontek, Sontek, Pak, sontek. sontek, Sontek. sontek. Nggih. Waduh, Ya, sontek. ku kurang, Pak. Nggo praktek kurang. Sontek dokter hewan wae. Iya kan kowe. Ngopo to? Waduh, Bapak Sura bangsat. Oh, bangsat dengkulmu melocot. Satu sakit. Ya, Sontek kono mesakake nggon pilingan e. Lara wateng ngono. Gah aku sesuk. Ora Kowe, apa. aku megah piye golek duit 150 ki angel lho. Ameng ketutuk sithike kok. Engko nek saya banter tambahi 1. Pisaneh, Pak. Piye? Pisan meneh. Pisannya nganggo sing asli. Blok. Aku seneng kowe, Blok. Iki wis rampung. Wis rampung, Po? Wis. Ya wis nek rampung ae apikne. Enggak. Wis rampung. Rampung aku gak. Kali Salim, damai. damai ya kene Ki 150. nek ora gelem rampung gentone ngangslup meneh lho iki. Blok. Blok. Matane ora ucul wi. Matamu kuwi. Lah yo Ya wis mendelek. nembang kono ya, jubuk asmara apa-apa. Apa? Jubuk asmara. Aku ora omong ah. Yo, duwet sik wong loro kae. Kae bojomu le kemeklen nganti tup lendang kae. Delok sik lanang rada pekok. Ya, kowe 50. 50. Asa iso nyambut gawe aku. Waduh. Waduh. Aku kok kowe 100. Dit lanang. Ayo kudune nek blonjo sing wedok ki sing akeh sing dikekke. Ngono iki bojo kula rada bodho kok ora iso ngerti. Dit akeh. Senenge biru pokoke. Nek abang ra seneng. Ora seneng. Biru. Piye kowe mau le main karo sapa? Aku kelingan le matok. Lara tenan. Lara apa? Lara tambanono to. Kok ora mati wae? Kowe le main berdua sama aku toh? Itu dibagi dua dong. Ora iso pocok diketok. Ya, Iki ki meng siji. ya nek siji iki gua aku tok bae. Ngapa? Lah mau njaluk kae. Kae pelit e. Ora saiki mulo ndasmu kene kono ben dituthuk sik. Arep njaluk duit dadak dituthuk sih. Aku biyen dikeplak ya 200 ya. Ayo duet gubuk asmara, heeh. Nggih. Ya, Nyingkar nembang genti kowe. Lah kowe ngapa?
aku mlayu-mlayu ganti. Mangga. Nyingkar nyingkur. Dasare wong ayu nek nembang ya apik ya. Iki wis ra ketoprakan lho. Iki aku ming bangene ora omong. Kowe engko nek ra ketoprakan sabet arit tenan ro bojomu. Ora ya. Ora iki. Bisa tenanan iki. Ning ya ora apa-apa ding iki jenenge nang panggung ya. Nang panggung. Panggung ki ra apa-apa Ora bebas. apa-apa, milik bersama. Hah? Milik bersama. Kok Juk langsung Yo kayak baca. milik bersama suarane lho kok arep Oh, tak kira apa Tuas persiapan. wani ya? Wani. Ya ora. Padha sing nang omah. Wah, Dua pintu. ya tetep. Dua pintu yuk. Kowe piye kowe? Elek kabeh suarane. Nena. Wiwi ane nyingkar nyingkur. Penonton semene madhep awake dhewe kabeh ya. Lah iya no. Ayo iki sesuk aku coba dadi dagelan. Nek mengadepi penonton semene iki piye no. Ra payu kowe. Ra payu do ra guyu Tin. Ya ora apa-apa. Ya bacotke. Lingsem yen keh mutan. Neno. Mbok jajal kowe muni. Lelampahan kangka wuri Tresno tulus. Suarane gede tenan ya. Apa? Suarane gede. Gede suarane. Gede sak ndase ya gede. dasmu. Kok nek ra ndas ya piye lho? Nek ndase masuk meng sak tolo lek ya ora cocok. Tingil-tingil. Iya. Tresno ya. Tresno tulus nadyane buk as moro. Ya. Yen liwat. Ya, jogeti. Tin, kowe sik nembang, terus pancen joget. Ya ora apa-apa. Imbuh meleh. Ayo nyo, aku nek karo duit tinggal apa? Kok kuwi terus aku ndi? Kok juk ya-yaan njupuk duit kok nyekel aku barang iki? Sempatan ya? Iya. Setan ki. Wah, dicicingke barang. Sing dhuwur apa-apa. Aku meng nganggo daleman rae. Oh nganggo. Oh, katoke jero saka taplak. Ya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak leren Guntang.
menggeh-menggeh meneh. Menggeh. 250 lho. Sidane 200 kok. Ya kudu joget terus. Yo. Terus. Tak lempoe. Kok tak babang ya nembak ya? Ora sudi. Sudi. Mo. Catatan sajroning ati. Datang Ya. Wey, yo. Oh. Oh. Yo. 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 Ai ai no. Ai ai no. Kagem kula, Pak. Beli permen, oh nggih. Cepek nggih. Matur nuwun nggih, Pak. Ya, ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubathara. Semir. Anjen kurang ajar tenan usah siji ya. Bapakne raya-raya tekan kene kok le nyeluk Semir. Mbok yo Bapak Semar. Bapak Semar. Wilujeng, Pak, rawuhipun. Wong tuwa dibasani karo anak ki rasane ning ati kaya disiram tirta wayu sewindu. Rung adus wae, Pak. Sing ngomong rung adus apa? Iki mau kok arep siram. Atiku rasane kaya disiram tirta wayu sewindu. Anyes. Oh. Slamet tekaku, Dole, Bagong. Aku ngaturake pamujiku tampanana ya cah bagus. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Amawa ana kabagyaning gesang kula. Bapak. Pripun prayogaken nggih, Pak? Iya, iya. Ya ming aku gumun kowe iki dadi anake Semar kok. Seprana seprene manggon ning kene kok lincak ora ganti-ganti. Nganti mbok tembel nganggo blabak kaya ngene iki.
Nek pancen ora duwe iki nyuwun karo bapak. Mesti tak goleke utangan. Padha wae, Pak. Urip ora arep ngebot-boti karo wong tuwa. Prayogaken anggenipun lenggah Bapak Semar. Iya, ora kurang prayoga tole. Kamas. Kamas nolo gareng. Waduh, jan. Biasane nek nyeluki tekle ngono. Ya Kamas nolo gareng. Tata krama etok-etoke wonten Pasewakan Agung. Kamas nolo gareng winantu ing Suka Basuki. Rawuhipun Kamas. Pangestumu, Dik. Slamet tekaku. Aku ngaturake pudya pangastawaku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayan ing kasantosan. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah Kamas. Iya wis ora kurang prayoga. Kamas. Kamas Petruk. Wilujeng rawuhipun Kamas. Wah, anteng atiku, Gong. Ayem anteng. Aku tok basane iki kaya anguk-anguk lawanging swarga. Empuk gek mati. Lho. Tegese iki ayeme atiku prasasat kabagyan kaya anguk-anguk lawanging swarga. Mengkono ka, Mas. Slamet to, Di. Pangestumu. Wilujeng ka, Mas. Prayogaken ya, Mas. Ya, ora kurang prayoga. Sabar sedhela Bapak Semar. Mboten wonten gangsal menit tumuli menika mangke unjukanipun medal. Iya. Ya wis aja kuwatir. Dadi ayem rasane bapak. Bapak kuwi mlaku saka Karangkadempel, saka kelurahan tekan kene. Nek sing jeneng wong tuwa ki rak ya mesti ngelak. Sami, Bapak. Kula nggih ngoten. Ya mung sing dadi kageting atiku, Bagong. Kowe kok dadak menehi undangan karo bapak. Dina iki kon tekan omahmu iki jane eneng ngopo? Malah tekaku bareng karo Gareng karo Petruk iki apa kakang-kakangmu ya tok wenehi undangan supaya tekan omah kene. Pancen leres mekaten, Bapak. Wonten atur ingkang badhe kula unjukaken kathokipun Bapak. Basa ora pethoke gayane basa. Badhe kula unjukaken ngersanipun Bapak Semar. Bab apa? Ngaten, Bapak. Ingkang sepisan sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra diagung pangaksami dene kula mboten ngaturaken tata upacara ning kaprajan. Dateng Bapak Semar upami ai. Upami Bapak menika rawuh menika kula ngertos badhe rawuhipun tabuh pinten kula badhe nyawisaken bandosa. Kurang ajar tenan. Kereta kencana. Apa duwe? Kere kok kereta kencana. Ayo saora-orane titian apa Bapak tok pethuk nganggo apa to apa. Badhe kula pethuk mawi titian kula, Pak. Saha nyawisaken Herminakata, Hermawar. Hermawar. Herminakata ing gone Ndara Dursasana. Hermawar kinarya amijiki ampeyanipun Bapak Semar saha amijiki ampeyanipun Kamas Gareng kalian Kamas Petruk. Wis rasah werna-werna. Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu slamet ki wis ayem atine. Lho. Lha pinanggih slamet teng pundi, Pak? Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu saras ki wis apik. Berarti lha niki slamet ana hubungan karo saras. Wah, wis goblok banget. Saras ki waras. Wong anu panti pijet. Utuh. Terus slamet ki wilujeng. Ngono lho. Nek kira-kira ora iso basa rasa basa Gong, malah bingung Bapak anggo. Pripun Pak ya tata kramane. Ya wis ora sandadak werna-werna sing baku Bapak wis tekan kene iki aku wis seneng. Mengkaten, Pak. Lah saiki aku tak takon. Monggo. Kowe iki jane arep ngopo? Kok dadak nekake Bapak? Wah, mboten mungkin, Pak. Mboten mungkin kula tegel nekak Bapak. Ngrawuhke Bapak ana ing kene iki karepmu piye? Ngene, Pak.
Ah, Selasa basa wae, Gong. Oh ya basa. Mekaten, Pak. Niki kan ora kaya wong muni basa kok niki kan. Menika kan, menika ora sanggokan. Engko ngelak ora. Menika, apa ping pindho? Sagedagan menika ya apik. Titi wanci menika, Pak. Menapa to sebabipun dene kula ngawontenaken pepanggihan keluarga. Keluarga ageng Bapak Semar Badranaya. Kula caosi prisa, Pak, niki kan pun meh habis masa bakti kula. Ngono. Nggih, Pak. Ning kanyata, kira-kira sasi November niku kula pun entek, Pak. Pun telas masa bakti kula. Lek kula udu penemu uron dateng pembangunan padusunan Prengapus mriki. Lah terus niat kula niku ajeng neruske perjuangan kula, Pak. Perjuanganmu ing babagan anggen kula ngesuwi para kawula sak padukuhan ing Prengapus. Menika badhe kula terasaken namung keramikipun dereng gadah, Pak. Terasaken bangun teras terusaken dipun terusaken krana sakathahing para masyarakat kawula sak padukuhan Prengapus menika kanyata menika tasih setuju menawi kula menika tetep madheg minangka dadi kamituaning padukuhan Prengapus. Ketitik kula niku mboten wonten mungsuhe, Pak. Iya. Niki sing kula pacak dadi mungsuh kula bojo kula, Pak. Oh iya. Supaya sah ing samukawisipun. Kuwi tegese lemu mranata para kawula kuwi apik, ngono, becik. Dasare kowe ya srawung karo masyarakatmu, srawung kawulamu. Ya ora, nggih, Pak. Ning nggon tata cara apa wae kerepotaning masyarakat kowe teka. Ana ing kabagyaning masyarakat kowe teka. Masyarakat kesusahan kowe ngetok, masyarakat padha seneng kowe ya ngetok. Kuwi jenenge kowe srawung apik. Mula ora ana liyane kejaba kowe kudu neruske perjuanganmu melawan Belanda. Ora. Perjuanganmu nggonmu nata marang padusunan iki. Mekaten, Pak. Nah, intinipun kula ajeng nyuwun pangestu kaliyan Bapak Semar. Tak pangestoni. Kaliyan nyuwun Probio. Sing arep maju jago kowe kok kowe njaluk Probio aku. Ngengeti bilih kula menika mboten nggadahi celengan, Pak. Iya. Ngengeti bilih kula menika ugi nuwun sewu tiyang mboten gadah ning dipercaya dening para masyarakat. Nggih, kados pindho pundi malih kula tetep kudu maju minangka dadi pengayomaning masyarakat nerusaken dhateng pembangunan pedukuhan Prengapus. Nik ngaten niku, Pak. Lah, mula kula nyuwun dukunganipun, Bapak. Iya. Bapak kula pacak minangka dadi tim sukses kula. Iya. Sampeyan Bapak kula jaluk supaya ampun tilem dina niki. Wong tuwa melek teka saka iki tekan sok November ora mudhar ya ning ya. Ayo aneh-aneh ora. Sambi nemplekke gambar-gambar, Pak. Oh. Lambangmu apa, Le? Yamaha 75. Lho. Sik. Sing jeneng pilihan kuwi mesti lambange bangsa jagung utawa bangsa pari kuwi mengku lambang dhewe-dhewe. Nek pari iki kesejahteraan pangan lan sak piturute ngono kuwi ora kok Yamaha 75. Iki pemikirane wong ora cerdas kaya ngene iki. Oh, mergo apa kok gambari montor. Kita harus bergerak cepat. Ngono, membangun desa kudu bergerak cepat. Cek
dengan pemikiran yang lugas. Apa sebabnya aku nggak kabar motor selah sepisan langsung muni Yamaha 75 kebule tekan ngendi-endi. Tegese kuwi nggonku srawung karo masyarakat iso tekan ndi-endi. 75 wis dadi tembung terus T tanggap ing samu barang lir. Usaha. Wong ki nek urip tanpa direwangi usaha ora bakal iso kelakon penjangkane. J jiwa besar. Usaha meneh, usaha wis ping pindho. H hasilnya akan kelihatan. L langkah pertama kita memajukan masyarakat. Inilah pemimpin yang luar biasa. M pray. Loh, M pray piye maksude? Mengasuh. Iya. Ayo kita bangun desa kita. Wah, edan. Kowe ngapa Emir? Tangane kaya ngepleki dara ngene. Ngepleki dara ora. Bapak ki seneng karo semboyanmu ki seneng. Ngono. Dadi iki ora bain-bain, Pak. Mula aku ndek niat bangun desa. Nek ya kuwi apa sing tak lakoni bangun desa kuwi bukan hal lahiriah. Yang artinya kuwi lagune Rhoma Irama. Oh, Ndeng. Sing tegese, kuwi ora sing tak bangun ki bangsa papan sing magrong-magrong. Terus bangun intimidasi. Lho. Intimidasi ki piye maksude kok? Pengairan lho, irigasi. Intimidasi ki pendekatan. Ndeng. Irigasi. Ora bangun perkara kuwi. Ning sing tak bangun kuwi lah batiniah, Pak. Batiniah. Bapak paham ora kata-kataku? Paham. Mergo Bapak nun sewu SDM-e rendah. Iya. Dadi aku nek dadi pengareping dusun ki SDM tinggi ki nek omongan SDM rendah ki ora nyambung. Nyambung aku ngerti. Karepmu bangun batine para kawula. Bangun batine para kawula mergo pembangunan lahir itu bisa terwujud karena batin sing wis padha manunggal nyawiji dadi siji. Ngono lho. Rukun, tentrem, gotong royong, manunggal. Nek susah ayo do gruduk marani kabeh. Nek bunga ya ora dhewe gruduk marani kabeh. Kuwi mujudake ati sing manunggal. Nek atine manunggal, wong sak padusunan ki sayek, sayeka. Apa to? Praja, sayek, sayeka, praya manunggalake batin, pembangunan lahir bisa terwujud. Bener kok. Wah, seneng aku jan. Teka aku mrene iki tak kira nek ora ana rembug apa biasane kuwi nek ngundang kakang niki mengan ngilih dhuwit. Akhire mengko nang kono, Tru. Oh. Iki lagi omong-omongan kok cilaka iki. Aku wis omong sik. Ngono lho. Ya, apik. Terus piye, Gong? Ayo kuwi mau. Mula iki aku arep bangun batine kawula sak padusunan. Carane kabeh kudu tak klumpukake. Setiap saat tak tekankan. Bahwa ya nek kita itu satu negara. Ya. Sak negara. Awak dhewe kudu urip mansinamatan. Entuke apa to wong congkrah? Ha ta, Pak? Dusunku ki upama ana congkrah, wis kecekel wonge, Pak. Weh, sapa sing marai sebabe? Aku. Lho. Kok malah kowe dhewe iki? Nek saiki wis tak suda. Iya. Wis tak suda aja nganti aku gawe congkrah. Mergo aku dadi pimpinan. Heeh. Supaya kabeh ki iso manunggal tetunggalan sayuk rukun rukancane. Ya Mas, wijarane. Tekan nyinden barang malah. Ngono lho, Pak. Iya. Apik to, Le. Lah terus saiki bapak tok jak rene iki jane arep ngopo? Nyuwun donga, Pak. Oh iya. Sing jeneng anak nek duwe karepan tanpa dongane wong tuwa,
Mbok nganti sirah dienggo sikil nek nganti kelakon. Merga wong tuwa iki tumrap aku Gusti Allah katon. Bener. Bapak iki tangan tengene sing gawe urip. Nek bapak ora paring pangestu, arep aku menggebu-gebu tidak akan berlaku. Weh. Iso kabeh ta, Tru? Heeh, pinter. Ngono lho. Dadi aku bapak rawone tak suwuni pangestu. Angka 2. Kakang-kakangku ya tak jaluki pangestu merga kakang-kakangku kuwi tumrap aku iblis katon. Setan tenan. Bapak iki di pihak yang baik. Nyuwun 3 Mas kagem bapak kula. Ora urung dijalukke panitia. Sing gedhe pangapuramu Pak gulaku entek. Weh. Ya wis ora apa-apa ora. Tak suwun ke panitia ya, Pak. Engko diwakilke dalange sik mangan. Wah iya wis ora apa. Ora apa-apa dole. Ngono lho. Nyuwun pangestu lan aku nyuwun karo bapak supaya sak suwene iki bapak nunggoni karo aku. Merga kekuatan sing paling luar biasa tumraping Bagong ki mung Bapak Semar. Syukur nek kowe isih percaya karo aku. Lah kok kon percaya sapa? Wong bapak ki bapakku. Iya, iya. Ngono. Sak ngendikane bapak arep tak estokke. Sak dawuhe bapak arep tak estokke. Aku tok kon ngopo, Pak? Biar dek zaman pertama aku nyalon dukuh pring apus, tok kon kungkum. Aku yo nglakoni 40 dina 40 bengi. Kowe dawuh karo aku, wong prihatin ki ora njaluk karo sing bau reksa. Wong prihatin ki ora njaluk karo sing tunggu kali, karo sing tunggu guwa. Ning golek papan sing sepa, sepi sepen kuwi supaya eling karo kelakuane sing biyen, resik jiwa lan batine. Aja nganti tumindak dosa, nyuwun pangapura marang ngersane Gusti lan nyuwun supaya diilangi dosa-dosane sarana awake dhewe nglarani awake dhewe. Satata wong papa utawa sebut tapa. Wah. Kok mletik ya. Ha iya. Iso ngartekke kaya ngono. Wong ki anggere cegah dahar, cegah guling, ora maem ora turu. Kowe ora kok piye-piye ning ngrasake wong sing sengsara uripe. Kadang kala mangan wae ngrekoso, turu wae ra iso. Lah awake dhewe kudu iso nirokke lelakone wong sing sengsara kaya ngono kuwi disebut tapa. Neng kali lakoni wiritan. Iya. Ha ta, Pak? Terus aku dikon petruk. Kon ngebleng ning jero kamar. 30 dina 30 bengi. Kuat gong kowe kae. Kuat, lulus. Wedian. Ampuh kowe. Heeh. Dhewe karo bojoku. Wah. Aku ngebleng bojoku mbligung. Wis ora ana empere kaya ngene. Ora pas kok ya. Ora ana kegiatan ning jero. Tinga-tingu arep ngapa iki? Iya, terus ya meng gareng sing kurang ajar. Lah piye to? Sing terakhir aku kon turu ning sarean. Sareane siji. Heeh. Oleh turu ning sarean kene iki sarean leluhur. Tak turani 3 dina. Bareng tak kenake juru kuncine iki ming sarean genjek. Wow. Mula kok blas ora ngrimpeni. Arep tak apusi setan ora. Ning aku nganu, Pak. Piye? Aku jane ya arep matur karo bapak. Arep matur apa? Sasuwene aku ki entuk mandat saka rakyat. Nek pancen aku ki arep kepilih meneh mergo aku ora ndek mungsuh. Iya. Iki ana sasmitaning dewa, Pak. Sasmita dewa sing tok tampa, metu marganing pasumpenan. Siji, aku iso kelakon yen aku kudu disarati dusunku iki kudu dipendhemi utawa ditumbali pelem pertangga jiwa. Kuwi jane nek ndi to Pak golek? Karo Jambu Dipa Nirmala. Sing angka 2 ana dewa sing menehi sasmita. Bagong, nek kowe kepilih meneh, sok nek syukuran kudu wayangan meneh. Ki masyarakate do guyu to? Setuju to?
provokator kuwi jenenge. Konjur sing ditanding kok masyarakate. Amen ra apa-apa nek ora ngono ndak ora sida. Iya. Ha kuwi mertangga jiwa jambu. Dipane wae jare sapa to, Pak? Ya ora bab sing gampang. Ning kuwi bab sing angel sebab kuwi ora ana tukule ning jagat. Lho. Tukule nanti, Pak? Malah mertangga, rasa nganggo, ta? Marai arep watok aku iki. Semar iki pancen ngene iki. Ngandel ora? Sing jeneng. Kok jeleng ora? Semar iki ya entuk kleru. Wong MC-ne mau ya kleru. Harmoni mugi-mugi kok mugi-mudi. Mergo ketrikel lilate. Mesti kleru mugi-mudi. Wis kebacut seru. Iya. Kowe omongi ya, pelem pertangga jiwa, jambu dipa nirmala kuwi cukule ora ning jagat. Teng pundi, Pak? Kuwi ning Kayangan. Wah, lah mula tak golek ning pasar buah kok ora ana. Anggere bakul tak takoni tumbas pelem pertangga jiwa mboten nonton jambu dipa nirmala mboten nonton sak pasar kempot tak goleki ora ana. Lah kuwi sing angel ning kono kuwi. Sing angel ning kono kuwi. Sebab kuwi sing duwe dewa, tur kuwi pangdaharaning para dewa. Mula dewa ki ora daharwa ing dami, daharane saben dina ya pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala unjukane tirta amerta. Kuwi dewa. Lah saiki tak takoni kowe, Pak. Nek kowe ora iso jawab, aku le nyebut bapak cukup tekan semene, Mir. Waduh kok balik meneh. Konjur mir meneh. Wis ben ra apa-apa. Piye? Aku tak takon, kondang wong dusun pring apus kene do ngandhake. Bagong wae pengarepe, Bagong wae pemimpine. Mergo kae anak Semar. Semar iki dewa. Asline ora, Pak. Pak, asline kowe dewa apa ora? Apa mung gedhe tur dawa tok? Ora dewa asli. Tak omongi kuwi mbiyen crita mbiyen. Nek wong sing percaya ya monggo, nek ora aku ya ora apa-apa. Ha iki sing takon anakmu Anakmu kudu ngerti kenyataane. Nek nganti anakmu ditakoni masyarakat, Pak Bagong, napa sampeyan iku anak dewa? Apa aku muni ya mbuh ngono? Engko dikira aku ki wong ora tanggung jawab. Ora iso meneh wangsulan sing iso gawe marem para kawulaku. Nek hooh ya apa? Nek ora ya ora. Kuwi mbiyen. Mbiyen kapan? Terus saiki kowe isih dewa apa udu? Biyen ala gareng pun sampean mang jujur mawon, Pak. Mungkin ndak malah Bagong muring-muring pun. Sampean ngerti watake Bagong dingendikake mawon. Nek blegere pancen Semar ning sing lenggah eneng kene wedan. Oh berarti sok nguntal kursi ya, Pak. Kok eneng sing lenggah nang kene iki? Kusike to cah bagus. Sing lenggah ning singasana Adi. Kuwi Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki apa? Ismaya kuwi kakangne Bathara Guru. Berarti bener. Kawula nek do omong Bagong ki aja sepelek karo wong kaya ngono kae cah pinter ming ora ketok mergo kae anak dewa, anake Sang Hyang Ismaya sing menjalma dadi titah swanta. Wah, seneng aku, Pak. Dadi ternyata asli to, Pak. Aku lagi ngerti mbuktekke nyatake matur dhewe karo bapak ya bengi iki lho, Pak. Iya, pancen bener. Ning kuwi rak wis mangabad-abad kepungkur. Nek aku dunekke dewa, aku moh wong jejerku ki mung menungsa. Aku moh nek dunekke dewa. Ning sampean asline tetep dewa. Ya dewa ning dewa sing kon mudhun ana ing jagat dadi titah swanta. Kok iso? Nek kowe upama
Urip ning kayangan rak aku barang ki melu sugih to, Pak. Ora kere kaya ngene. Siji pesti loro jodoh telu tibaning wahyu kuwi sing ngatur sing kuwasa. Pestine Semar kudu urip ning donya. Nek jane aku ya ora karep ning gandeng wis dipesthekke ya wis kepiye meneh. Ha sebabe apa to, Pak? Weh, nek tak critake engko ndak dawa. Ora apa-apa. Santai wae to. Biyen aku kuwi kakangne Bathara Guru, bapak kuwi Sang Hyang Tunggal. Oh, ora ndek dulur, ora. Sang Hyang Tunggal ki nalika semana garwane nglairake wujude endhog. Waduh. Endhog. Banyak apa bebek? Wis wujud endhog ngono wae. Lah, endhog mau lahir dadi bocah telu. Kulite dadi Tejamaya, putihane dadi Ismaya, kuningane dadi Manikmaya. Wong telu kuwi sing paling ora rukun dhewe ming si Manikmaya. Sing ragil senengane meri karo kakang-kakangne Ismaya ro Tejamaya. Nganti sawijining dina aku kuwi lagi regejegan karo Kakang Tejamaya. Istilahe gelut. Masalahe rasa takon perkarane. Kalodhangan kuwi digunakake karo si Manikmaya nggo wadul karo bapakne Sang Hyang Tunggal, Rama, Kakang Ismaya, Kakang Tejamaya sami Pancabakah, sami peperangan amargi sami rebat kepingin dados dewaning para dewa. Ning jane ora, ning merga Manikmaya kuwi sing jane kepingin dadi dewa, terus aku didakwa kaya ngono karo si Manikmaya. Rama pukulun duka. Weh, diane. Apa ya ceritane? Terus Rama pukulun duka didangu Tejamaya, Ismaya kok ngono pakartimu kok kepingin nyahak wenanging wong tuwa. Tejamaya nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon tak dadekke dewa. Ismaya nek kowe iso nguntal pagering gunung jagat sisih wetan kowe tak dadekke dewa. Pak Demu Tejamaya cangkeme nganti dijembar-jembarke nganti suwek. Mula cangkeme Togog kakangku kae kepleh-kepleh. Dadi rusak awake. Aku nganggo igo. Gunung mau tak serot. Sawetara saperangan mlebu ning wetengku, mula wetengku jembling kaya ngene iki. Isine gunung. Separuhe ora ana, gragas. Aku ngonceki critamu mau ana bab sing apik sing tak cekeli, Pak. Piye? Sing jeneng wong di gegayuhan, kuwi nek ora ngukur karo kekuatane, kuwi mesti ngrusak karo ragane, ngrusak karo batine dhewe. Ya kuwi bapak kuwi. Iya, mula aku keluputan. Terus didukke ning jagat kene. Lah saiki ngene, Pak. Piye? Aku nek njaluk tulung piye, Pak? Njaluk tulung apa? Gandeng bapak ki wis tepung karo wong kayangan. Bapak ki wis apal karo panitia kayangan. Terus bapakmu nggawa ning kayangan nyuwuna pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Lah. Iki piye iki? Gelem ora? Kowe nyetujoni aku dadi pimpinan meneh ora? Nek sampean ora gelem, berarti sampean arep menjatuhkan aku di depan masyarakatku. Itu menghina. Manghina. Tegese aku wis tok elek-elek. Nek bapak iso gayuh, berarti bapak kuwi pancen lahir batin nggone mbantu karo anakmu Bagong. Ngono wae. Lho gareng piye iki? Ah monggo kersane bapak pripun? Petruk piye? Kula ya ora ngerti. Pun rasa taren-taren. Gek cekat-cekat menyang iki ana uang transport. Lawewu. Selawewu tekan Kendhigong, tekan Kayangan kok selawewu. Pripun, Pak? Nek upama aku rasa munggah ning Kayangan piye? Lah terus adikku guru tak undange mrene. Weh lah iki ngetoke keterampilan kesektene bapak. Coba
Guru kon mrene ning aja sak murite lho nak ngebabaki. Gurune tok wae. Iya, ya. Gurune tok. Engko ndak ngebabaki aku malah kewan le nyuguh aku. Iya. Tak matek aji ya Bagong, matek aji pameling. Bathara Guru men tekan ana ing kene. Kowe matura dhewe sak karepmu. Entuk karo orane ya sak karepmu, aku ming sak derma nglantarake. Nggih, Pak, ngestoke dawuh. Gati sing bakal tak aturake marang Manikmaya. Kakang Ismaya kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya tak tampa pangestuku tampanana. Edian ora basa ya, Pak. Kuwi adikku kok. Oh iya, Nding. Tejamaya, Ismaya, Ismanta. Sapa? Manikmaya. Oh lah. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Nyayana garing ingsun tampa. Ora liwat pangestu ingsun tampanana. Kula punika jimat paripin daerah ning kasan-kusan. Reng ora metingkring. Oh iya lali aku orang. So saking kamitenggengen weruh busanane pukulun Bathara Guru ting glebyar ora karu-karuan. Pukulun bekti kula kunjuk. Iya Petruk ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Kula punika jimat paripin daerah ning kasantosan. Pikulun. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Iya Bagong ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin daerah ning kasantosan. Lah menika ngaten pukulun. Estunipun panjenengan rawuh wonten ing pedukuhan kula menika panci kula ingkang nyuwun tulung dhateng Bapak Semar ngrawuhaken pukulun Bathara Guru. Iya Bagong. Ulun boya apa-apa. Apa piye? Ora sembrono engko disotke. Wah, anake Pak D Semar e. Ikan ming adimu santai wae, Pak. Ulun boya. Ulan kok ulun apa ulan? Hah. Wah, aku gak ngece MC-ne mau dadi kelera-keleru aku. Kualat tenan aku. Kakang Semar, apa? Wonten menapa? Mangke menawi kula paring pangandikan kaliyan Bagong malah mboten rampung-rampung. Ya ming ana penjaluk sithik saka anakku sing bakal katur marang Manikmaya. Wis ben anakku sing matur dhewe mengko ndak dikira aku piye-piye. Bathara Guru menawi ngaten inggih Bagong matura. Mekaten pukulun. Kula menika nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa kula. Nelasaken masa bakti kula 1919. Mau ya kleru ta, Pak? Dadi lurah kok suwe men pirang-pirang abad. 2919 edan tenan. Aku kuwi wong lair wis metu wudel, Pak. Apa iya sak ngisore sithik. Dapure ora. Ngaten nggih, Bu Kulon? Iya, Bagong. Kula kepengin bangun dusun kula niki. Ning kula niku entuk sasmitaning gaib. Sing nalika semanten kula nglampahi sare naritis sesemek ron Rajamala abebantal boto sarembak. Gayane iki lho. Kowe turu ning tritisan ki tritisan ngendi? Wong tritisan tok nang kandang pitik ngono kok. Ning dhuwur kandang pitik. Oh. Sing penting nek ning tritisan. Entuk sasmitain gaib. Sasmita gaib. Sasmita gaib bilih saged rancak napa sing kula lakoni menawi dusun kula menika dipun tumbali. Ditumbali apa, Bagong? Sepisan ing winastan pelem arum manis. Lah kok wis malik iki piye? Pelem apa? Arum manis. Pelem arum manis kok dadak ngrawuhke Bathara Guru. Wis jendeng lali aku. Wong blokon tenan. Pelem apa, Bagong? Pelem pertangga jiwa. Kalian jambu
Engko anggere muni kluthuk tak buandem sandal saka kene. Jambu Diponirmala. Mekaten. Monggo menika cukulipun ngendikanipun Bapak namung wonten ing Kayangan Surabaya. Suralaya. Papan pelengganipun Pukulun Bathara Guru. Mila Bapak timilu tumuli ngrawuhaken Bathara Guru rawuh wonten ing pring apus menika ingkang saderma saperlu kula aturaken menapa ing dados panuwun kula dhateng Pukulun Bathara Guru supados maringana mboten ketang ingkang pentil. Gong cangkeme kuwi lho sing urung gedhe kuwi lho. Aku iki pikiranmu sing bosok terus. Pelem ki nak cilik pelem pentil. Heeh ya. Ingkang alit waton saged dipun dadosaken tumbal ban wonten ing pedusunan pring apus mriki kalian Jambu Diponirmala Pukulun. Pelem pertangga jiwa setunggal, Jambu Diponirmala setunggal, kula petak wonten ing dusun pring apus. Nyuwun pangapunten menawi kula keladuk ning gandeng menika sampun dados sasmitaing gaib. Mila tetep kedah kula suwun. Menawi Pukulun nyuwun lintu menapa kemawon kula sumadhiakaken. Kula gadah pijawa. Menawi kersa badhe ngasta wonten Kayangan sumangga ning kudu ditumbaki. Ora ana pitisa mabur. Ayo iki menehi ning ora mungkin dadine ora bakal kelakon ora. Ngaten Pukulun. Kakang Semar. Piye? Menapa Bagong menika mboten mriksa menawi Pelempertangga Jiwa Jambu Diponirmala menika daharanipun para Jawata. Wis tak kandhani ning gandeng anak njaluk karo wong tuwa. Ana tetembungan anak polah bapa kudu kepradah. Tur ngene lho Guru. Mbok ya ora kutang ming siji paringana. Wong minggo syarat srana wae. Tukule Jambu Diponirmala lan Pelempertangga Jiwa ki rak pirang-pirang ning Kayangan. Nek ming tok longi siji dienggo anakku, dienggo srana ora ngelongi kayamu, ora ngelongi agung lan ageng kuncaraning asmamu. Mula paringna ya Guru. Aku njaluk kanthi banget wene ana. Mbok nganti aku kudu kepiye sing tak lakoni, aku tetep tak lakoni waton kowe gelem menehake Jambu Diponirmala Pelempertangga Jiwa. Ong wilahing. Lho, kok malah janturan? Kok sik menawa. Ong wilahing. Awik namastu nama sidang. Negari pun dipandang kunjung. Gong tak bandung sandal cangkemmu lho. Malah janturan kaya arep wayangan ora. Iki mau malah ong wilahing. Ong wilahing. Yuk. Aduh. Malah kena sirahku dhewe. Payen Bagong ki malati. Wis wenehna. Kakang Semar kula badhe munjuk atur. Piye? Selaminipun kula menika dados dewaning para dewa. Selaminipun kula menika dados nalindraning Jawata, sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kaliyan kula. Namung imanipun wonten titah setunggal ingkang dereng nate nyembah kaliyan kula. Kula kepingin titah menika keparenga sak mangke nyembah dhateng kula. Lan badhe kula paringaken Pelempertangga Jiwa lan Jambu Diponirmala. Sapa sing ora nyembah karo kowe lan kudu nyembah karo kowe? Mengko wonge kuwi tak paranane. Tak dawuhi supaya nyembah karo kowe, jer nyembah karo dewaning para dewa kuwi wis sak mestine ingkang dereng nyembah kaliyan kula namung Kakang Semar. Nek pancen kuwi syarate nadan aku kudu nglesot ning ngarepmu tak lakonane. Ben napa sing dadi penjangkane anakku iso kelakon
Jangan, Pak. Aja. Bagong, menapa sing tok karepke kelakon? Aku sing ora entuk. Aku ora tegel bapak klesotan ning ngarepe Bathara Guru. Bathara Guru kuwi adimu to? Aja. Wis Pak ora apa-apa. Aku ora diwenehi jambu Dipanirmala ora masalah. Kowe ngerti to, aku duwe kepinteran nyolong. Wis rasah njaluk wacolonge kayangan. Angel sole kayangan kuwi rapet-rapet to kaya apa sangu linggis. Arep babah kaya mbiyen. Ora iso kayangan kok dibabah ki ora iso. Sik, Tru, aku mangkel iki ora jan, Tru. Mangkel piye? Wis aku lara ati aku. Karo ngendikane Bathara Guru sing tledhak ning bareng tekan pungkasane padha kok nyocok nang rasa. Gong, iki dewa lho. Wis ngerti aku apa ngene bakul bakso. Aja kurang ajar ora sak penakmu dhewe. Wis, Men. Arep dewa iki nek sak kepenake dhewe, bapak kok nyembah. Aku ora etuk. Aku ora mentolo, Tru. Aku jane yo ngrasake lara atiku, Gong. Aku jagat ki dadi paseksen. Nek bapake kakane Bathara Guru, tata krama ya tata krama ning ora kaya ngono kuwi. Nuwun sewu lho Pikulun. Kita arep apa, Bagong? Pun kula mboten njaluk jambu Dipanirmala, mboten njaluk pelem Dipanirmala jambu Pertangga Jiwa. Lho, kuwalik. Wis, Men. Wong ya ora bakal entuk barange kok kuwalik mbok, Men. Lah kok kita malah sajake murina lan panjenengan ulun. Nesu aku. Lho, malah ora basa. Iki bapakku Pikulun. Kok mung perkara njaluk jambu Dipanirmala, pelem Pertangga Jiwa kok Semar, Kakang Semar. Jagat iki ana siji wong sing ora gelem nyembah karo aku. Sapa, Guru? Engko aku tak tekan kono tak aturane nyembah karo kowe. Sing ora gelem nyembah karo kula namung Kakang Semar. Aku ateges secara tidak langsung sampean ki akon bapak nyembah karo sampean. Ha ta? Ha ta? Aku mau nek syarate anake kok kudu ngorbanke harga dirine bapak. Enggak bisa. Aku enggak bisa. Nek carane kaya ngono, alon aku trima mundur wae. Kuwalik. Lagune kuwalik, men ra apal kok sakarepku. Kuwalik ya men aku kuwalik ya nekat kok. Sok delekke kuwalik ben aku ya. Aku ora trima. Ning sampean mang titeni. Sampeyan ora menehi jambu Dipanirmala pelem Pertangga Jiwa. Aja sambat nek nganti ilang sakwite. Kuwi enak duduk sisan pokoke. Apa jare? Gawe masalah kok gawe masalah karo mantan maling. Sampenake dhewe ora. Gugu karepe dhewe. Arep piye kowe, ha? Lho, kita malah wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Yen ngono kita ora bakal ulun paringi. Aku ngruda paripeksa. Apa kita wani karo dewa? Sik to, kowe kita iki sapa? Wah, iki sing ora paham Bagong. Gong, kita iki kowe. Tak tanya modar kowe. Bapak ilin jenengke aku ngrekoso dibancaki barang ning diwalik kita. Awangun Bagong karo kita. Kita nek aku nyebut, aku upamane dewa aku nyebut kowe kita. Nek kowe nyebut aku ulun. Ulun piye? Sing ulun sapa? Ulun aku. Jare Bathara Guru. Piye ta iki? Bathara Guru apa ulun? Wis mau diaringi. Ambok 2 jam iki kok ngene iki terus. Ha wong cah ora dong kok dikandhani ora. Iki basa dewa. Oh, beda. Nek misale Gong arep endi ngono kuwi aku nyeluk kita arep endi. Oh, berarti aku ki kita. Iya, heeh. Nek Bathara Guru ki ulun. Heeh. Aku kita. Ajare kita aku. Sing positif to.
Pun, mboten ajeng ngomong kula, Pak. Mumet sirah kula. Sabanjure kepiye Bagong apa kita tetep bakal njaluk jambu dipa nirmala pramrtangga jiwa. Nek purun mboten maringaken kula tetep mrudha paripeksa. Yen ana apa kita wani lan para Jawata. Nek jane mboten. Ning gandeng nuwun sewu niki kebutuhan rakyat. Napa to sababe kula ngeboti pramrtangga jiwa jambu dipa nirmala? Merga niki kebutuhan rakyat pring apus niki kedukuhan pring apus. Nek nganti kula ra iso pramrtangga jiwa jambu dipun ora entuk, ateges rakyat kula sengsara. Daripada rakyat saya sengsara, lebih baik saya yang harus menjadi apa ya? Korban demi kesejahteraan rakyat. Wah, jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Urung nembang kok wis saweran. Aku mundur alon. Kowe apal kuwi, aku sedira nyetel kuwi. Oh. Kempol cawet. Cendol cawet. Kempol cawet ora. Ibu-ibu lek guyu nganti ora kepoyo malah ciraka. Kula ajeng rebut kita wani karo para Jawata sing tak wedeni awakmu. Bagong sabar men, meneng men. Ora tak peksa ngene iki ora rampung-rampung. Sampeyan ora maringke, kula munggah ning kayangan tak bedol wite. Ben dewa do ngelih kabeh. Ora mangan pramrtangga jiwa jambu dipa nirmala. Ulun jabut nyawa kita. Jabutan ora wedi aku. Untu lore tak jabute kok ming nyawa dijabut. Aku wedi ora wedi. Metu njaba ayo, piye? Metu njaba. Weh, lah dewa ngajari ora apik kowe. Dewa ngajari ora apik. Nek wis sah, wis resmi iki ditokke jero. Ora metu njaba. Oh, kurang ajar kowe ra. Wedi to Bathara Guru karo aku, Pak. Kae iki ora wedi ning kae metu ning pelataran lumpukke dewa-dewa mateni kowe. Waduh. Apa? Domongi kok. Aku padahal ki mau meng gojek dewa kok jak gojek ki ra iso. Mula aja sok sembrono. Waduh cilaka iki. Tru, aku dewangi, Tru. Ya. Reng, apa? Aku dewangi ya. Oh, tangane wetekle ora kon gelut. Ayo nganti rak ya ora tekan. Oh, ditanono kowe nek ora ngewangi aku berarti kowe tega rupatiku. Ya, sae-saeku lho. Kowe ketoke cilik nek gelut trampil. Mun aku diwangi ya, Reng. Ya. Aku dilindungi, kowe pokoke tak dapuk dadi linmas. Oh iya. Linmas kaya ngene iki sing wedi sapa coba? Linmas kok ting gendiek-gendiek ngene. Sing penting getakane kok, Tru. Getakan sempritan sing penting. Ha iya ora. Wis Pak, Bapak rasa kuwatir, tak tanggunge Pak, rasa wedi. Ngono ana apa-apa piye? Saya tak takon. Kowe tresno ora aku? Aku tresno. Nek kowe tresno, mengko nek Bathara Guru methoke aku arep mateni karo aku, pethoke ya, Pak. Oh iya. Ya? Anake Bathara Guru jenenge sapa? Bathara Indra. Sisan kuwi pethokno sisan, Pak. Oh iya. Terus liyane oke. Penyarian Yamadipati, Mahadewa, Bathara Brahma, Bathara Sambu. Lan sak piturute akeh banget dewa. Daluk tulung kuwi pethok sisan ya, Pak. Wow. Coro. Trenggiling. Ngono. Misuwi kok ora wangun to, Gong. Kok mung kewan cilik-cilikan trenggiling ora. Arang-arang. Oh,
cacing pita. Wis ora serem cacing pita. Tulung ya, Pak. Iya. Wis kono gak menyang. Hak kowe, aku tak turu dhewe. Aku nek dewane lunga aku digugah. Ora kena kaya ngono, kudu tanggung jawab telo bakarane. Enak kuwi. Tanggung perkarane kok enak-enak. Oh, siap. Jagung bakarane, Pak, kok telo bakarane. Nek wis ora gatekke iki aja dibaleni. Senengane kok malah badarke dhewe. Aku karang ya sak ngono kowe. Nek ora bener ki aku sak ora lega. Aku iki wis rampunge sok tak. Bener ora ya mau. Ora yakin e. Mamet tuan dhisik aku tak methukke karo dewa-dewa kae. Ning sing enom-enom pethukno. Nek Bathara Guru sing maju aku sing methukke. Siap ya Traya. Yo. Ora nggo gending, slepek. Oh ya. Nganggo slepek wae. Tung glentang. Jolali. Wanembah mangwa suci jalalala. Sasi seswarane pesona wala. Brambang ular kambang. Oh, ndek ya. Ya emang aja. Yo. Wiwitane Anderek sang beke. Anderek sang beke. Nino ini desa ya wis lagi dalam proses penyelesaian no. Ya aulane ya gedhe, pendopo ngarepe ya gedhe. Kae cukup nggo wayangan. Oh. Nggo apa jenenge iki? Tasakuran le dadi lurah meneh. Kowe iki ngopo omong wae iki? Nek ora ditik-itik iki ndak lali no. Iya. Alurah wis gumujeng wae, batine gundulmu atos kuwi. Iya, ya ora apa-apa, kowe ya marahi terus kok ya. Mangga. Sowan menyang kutha gedhe. Antara Bandara Truska Yung-yon arepa lurah iki tindakne ndi-ndi ora nggawa bodyguard. Oh iya. Mergane wis ana sing jaga. Sapa? Bu Lurah. Oh iya. Lemu banget no. Mau foto karo aku lungguh kursi iki mak krek. Aduh aku. Ora digarapi. Ora apa-apa, aku guyone ya ngene iki kok. Ngene iki janjane nek dirasake guyon ngene iki sing maune tepung lagi sepisan iso tambah rumaket lho no. Iya, ngono ya Mak. Iya, ning kowe iso didukani rak. Penggaliene pasuryane kene kita nek piyai seneng gojek. Seneng gue aku ya ndelok-ndelok nek kira-kira tak tonton lurah iki saklek. Ana lho lurah sing saklek banget no. Iya, salaman tegese salaman ro. Aku ngono wae ora ngetke mongko ngundang. Iya. Wilujeng, Pak. Wis ora arep nyenggol, ora arep ngarani aku wis ben. Ya ning nek piyaine gumujeng sumeh, ha iki piyaine grabyak semanak nek jak gojek mesti nyandak tur kena. Ya mbangane ngejak gojek wong sing ora iso nampa gojek ning malah terus nesu. Gampang nesu malah terus kebak penyakit. Iya. Mulane kuwi. Terus selendang kuning kang saking wukir swara kurang bremana
ning wasis angungrum marang bendara angungrum marang bendara das ndiah sulik Tiah Sulestia pijer pijer incangake alis Ki yakin iki sugeng dalu bojange kula Pak Ugi Prasetyo saking Sawahan Bleberan Pelayan GK nyuwun ketoprak raminten edan ora karepe suminten edane lha iki raminten edan seneni Pak Ambyah iya raminten ki rumah makan ya Pak Geswan kali Bu Tati nampun kesupen bulan Desember kula tenggo wonten Sawahan Bleberan Bucange matur sembah nuwun oh iya apa ya iya aku iki karo jadwal lali kok sesuk bengi Senin iki wis radok iya monggo terus tresno sesideman bacik atenono monggo ya luweh becik patenono timbang kepisah marang kula warga karwalan praputra yo nana liwat kincang ngalismu kuwasa mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung katuwung nrimpo jiwa ragatku kok kurang kehormatan mamruk rukun ngarep pinjung urip ana kutha gedhe ya urip ana kutha gedhe kowe tak
matur sembah nuwun.